Corndog isi sosis cuma 3.000. Halo halo re, assalamualaikum. Aku lagi buka lawang warung nang ngarepan lah. Wis enek bojo loro iki ngenteni. Jare kabeh tuku corndog karo es krim. Ngerti dhewe kan aku ki gupuh misale tas buka wis ono sing ngenteni. Padahal sik gurung mari noto-noto. Akhire wis cepetan tak gorengno karo aku. Lek koyo ngene iki aku seneng banget. Adonane tepak banget ngono lho rasane. Enak dadi digulung-gulung. Gak kekakon ya gak kelembekan. Biasane lek wis kelembekan, aduh sing gulung kari. Oh ya aku saiki wis mulai terbiasa ya rek ya. Goreng corndog iki kudu minyake sing panas rek. Tapi kudu tetep nggawe api kecil. Lek misal kegedean cepet gosong. Jerone sik mentah tapi njabane wis gosong. Jadi kudu api kecil ya rek ya. Kalian sing kape nyoba kudu api kecil. Iki wis mateng. Arek-arek iki njaluk toppingnya pakai saus pedes. Dijamin rasane enak, Mas yo. Hargane murah meriah.